salajengipun para pinisepuh lan sesepuh Sardula Seta ingkang dipun pandegani dening penjahatipun Bapa Siswaya ugi dipun Bapa Suparno. Ngamerwi dhateng kiblat ingkang nomor sekawan. Ingkang mapan wonten ing sisih lor. Kejawi ngamerwi dhateng cikal bakal akal bakal kang bakali dusun Mesuki. Uga mandhapipun dhateng cikal bakal akal bakal kang bakali Banjar Pekarepun ingkang mengkugati. Ugi ngamerwi dhateng para leluhur ingkang sampun sinarekaken wonten ing sisih ler. Pramila sedaya kalau dipun kawruh saking panyuwunipun sedaya para pinisepuh Sardula Seta. Mugi Gusti Allah paring pangapunten sedaya dosa lan kalepatanipun ingkang akhiripun saged manggen wonten ing swarganipun Gusti Allah Kang Maha Agung. Kedah saking menika mugia saged hanyeng kuyung dhateng sedaya niat utawi ajatipun para pinisepuh Sardula Seta. Mugi Gusti Allah paringono atut runtut kaken-kaken lan ninen-ninen dumateng kemanten sekalian inggih panjenenganipun Den Mas Gagus Heri Kurniawan ugi dateng Nyimas Ayu Naning Triani mongsakto ing tembe wingkingipun sakto dados kemanten ingkang ayem tentrem kemanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Angka kalih mugia sakto hanyem kuyung dumateng para pinisepuh Sardula Seta. Mugi Gusti Allah paring slamet wilujeng tan ono rubeda apa pagelaran seni garanan Sardula Seta ing dalu menika. Mula ayo para warga kamapan ora sisih lor aja padha lor eja tumuju tanggung delok ridane Sardula Seta.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sisi.